Harga 2 juta bukan sing bawah. Nek ora iso ngecat koyo ngene iki bisa dibukan kayak kartun asli geni. Ini loro, nyekung ngene utawa. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke teman-teman, jadi hari ini kita update lagi. Soalnya wis suwi ora tahu update, tur jarang update ya teman-teman. Mergo yo kemarin ki kameraku masuk bengkel teman-teman. Yo mbuh apane sing rusak ya to. Tak gawe ngerekam ki kok mati. Lagi tak rekam mati. Wes akhirnya gak kesuwen teman-teman. Jadi tak lowobokno bengkel bah di otak-atik atau bah dibongkari. Yang penting kok ndang balik baru lagi ben iso digawe ngrekam tur bisa dibuat update lagi ya teman-teman. Lah sekarang ki wis kena, ki wis aman lah. Insyaallah aman teman. Ki aku arep ngrendo sisik piles teman-teman. Jadi setiap hari pesanan sisik piles sih banyak banget. Jadi kumpung kamerane wis kena, kita gruwendo bareng-bareng. Ini ada 3 set ya teman-teman. Asin arep tak kei petang set, cuman gone wonge iki jerene pendek untuk ukurane gone jamang lho teman-teman. Lah gurine ngene iki. Jadi kita kasih 3 set. Terus ki ada kucingan teman-teman. Lah iki sing takok kucingan wingi. Mas enek kucingan ready. Lah iki ada teman-teman. Jadi sing atas ya teman-teman, bukan sing bawah. Nek sing bawah ki sudah laku. Nek sing atas iki sudah diboking orang Malang sama Sumatera ya teman-teman. Tapi cepet-cepetan ae lah. Soalnya nek booking ini ki ora nggawa DP ki biasanya tak kon cepet-cepetan teman-teman. Ya mbuh kowe sing rene dhisik ya kuwi sing oleh ya, utawa sing transfer dulu ngono teman-teman. Sing transfer sik ya kuwi engko sing oleh iki ukuran 19-an lah, 19 siunge gayor. Lah iki kita ambil dulu ya teman-teman. Ben penak ya toh. Sisi pakai sisik kulit ya teman-teman. Lagi pakai kulit ngene iki. Untuk cacatannya ya seperti inilah iki pagi hari teman-teman. Jadi nek pagi hari kayak ngene iki. Nanti kita coba rekam pas malam hari ya teman-teman. Iki kan pagi hari jadi kelihatan ulap-ulap ngene lah. Nah iki enak variasine ya teman-teman. Nah iki nek iki cate karo garapane iki cacah teman-teman iki. Sing ngecat ngene iki bocah-bocah sing garap ya cacah teman-teman. Aku wis ra telaten nek to nek kon ngecat cilik-cilik ngene iki wis ra telaten teman-teman. Jadi cacatanku ngene iki. Lha iki lho. Delok. Oh, elek koyo ngene iki. Lah ngene iki cacatanku. Jelek banget iki soalnya urung mari teman-teman. Iki pakai silver metalik ya teman-teman, bukan abu-abu biasa. Ini gelap banget warnanya. Ini siung gantung. Terus iki apa nek ngarani iki gone patran iki bolong. Lah bolong kayak ngene iki teman-teman. Keongane seperti biasa. Ning kene kan sing racuni penonton kan keongane iki teman-teman. Keongane mubet tur 3 dimensi ngene iki. Lah iki lho delok. Nek ngecat nek gak mludet ngene iki ora seru teman-teman. Lha iki lho delok. Keongane mlungker-mlungker koyo ngene iki. Terus nek teko ngarep koyo ngene iki lah iki. Jadi siunge gede. Juga gede-gede nemen lah iki. Pas lah teman-teman ngene srit. Ndak cilik. Iki urung mari iki. Aku biasa nek ndasari ngene iki caturan teman-teman. Iki caturan iki duduk cete teman-teman. Iki caturan. Ora lagi tak nganu kan iki ora tak apa nek ngarani ora tak dasari putih teman-teman. Jadi iki epoxy langsung main cat ya teman-teman. Iki lho epoxine ketok iki lho iki. Cuman yo halus ngono teman-teman, ora kasar.
nek pomo kasar yo tak dasari putih dulu ya teman-teman. Tapi nek halus langsung masuk epoxy terus langsung cat ini ora masalah teman-teman. Pokoke halus ya iki. Nah iki pakai putih teman-teman. Nah iki putih. Jadi putihnya tak coret gawe kuas ora tak kompresor. Terus iki kembang-kembangane. Nah iki tak balik. Jadi nek ora iso ngecat koyo ngene iki bisa dibalik ya teman-teman. Dibalik iki maksudnya iki sing peteng ki ning jaba ae. Nek ning jero kene kan wangel teman-teman nek ngecat iki. Soale engko nek gak iso iki biasane nabrak-nabrak sampinge kene teman-teman. Utawa kuase ora iso mlebu. Iki teman-teman lha iki. Jadi akeh nabrak putih, nabrak pink mesti teman-teman. Tapi nek pengen penak yo pakai ning jaba lah apa sing petenge iki. Tapi nek apik-apik sing model ngene iki ya teman-teman timbang ning jaba. Ning jaba iki kelihatan kebalik. Ini kan keren delok. Wah, wangar teman-teman. Lah iki kembangane kaya kembang tenan. Nah iki tak gawe biru teman-teman iki. Iki tak gawe biru terus kene iki pokok gak banyak biru teman-teman. Kok wediku mati to soalnya iki biru. Kok kene digawe biru, digawe pink. Jelek ya teman-teman. Soalnya barongan ki ben ketok mewah, ketok ngewejreng emas iki teman-teman. Makane emas iki ora tak kei variasi banyak-banyak. Jadi tak gawe simpel ngene, terus sing kene engko pink, ki pink lah ngono teman-teman. Jadi ora akeh-akeh birune ben ora mati. Soalnya kene biru. Terus kene biru, kene dikai biru. Nah iki malah elek teman-teman. Kebanyakan variasi malah ketok piye ngono. Jadi simple ngene ae ketok elegan lah iki lho kaya balian ngono kae teman-teman. Jadi bisa nyonto golongane barong-barong Bali, leak Bali ngono kae kan emas iki warna emas iki banyak teman-teman. Jadi ketok ngojreng kileng-kileng tur yo guwilap ketok klinik-klinik ngono teman-teman ketok ngepyar ngono kae lho apa nek arane ngepyar kuwi. Gone emase lho teman-teman nek dimain kan ketok sorot lampu biur nek ketok mengkilat lah. Nek kurang mari iki. Jadi saya nek ngecat nyelentong ngene tapi yo alhamdulillah lah plungkerane iki enggak ada yang kecoret to. Tapi nek kecoret yo panggah tak sulami teman-teman. Nah iki nek ke samping padha ae. Nek kadoh kaya ngene ya teman-teman padahal iku urung di klirek to, tapi wis mengkuwilat. Terus kene ne teman-teman nek iso iki sing cuwili aku biasanya ya nek sing cilik, nek sing gedhi nek iki kecil teman-teman. Ya gak kecil nemen lah, sedengan. Biasanya luwih cilik neh, nek luwih cilik neh malah apik teman-teman iso ketok mendol. Iki separone ngene lah. Tapi ya angel golek-golekane selae lho teman-teman. Kan dhewe nek gawe iki ngepleki mal ngene, blek terus digambar pakai spidol teman-teman. Lah engko nggone spidol kuwi maksudnya nggone gambaran kuwi aja manut gambaran teman-teman. Jadi rondok di potong sedikit lagi nggone gambaran kuwi digawe angen-angen dhewe. Potong lah sak separone gambar kuwi lho teman-teman dijokno. Terus ikine diundurno. Kan iki malit panjang teman-teman. Asine males mene nggone iki. Aku tak undurno nggone moto ki tak undurno lagi. Jadi nek garap biasanya aku ki male karo asline gak padha teman-teman. Jadi aku ya ora manut mal mek pertama tok manut mal bar ngono keduane ora teman-teman tak ganti-ganti lagi. Makane nek wis dadi iki beda. Nek cek pertama ngono kae ya cek manut mal sathik-sathik lah. Ampri ge ancer-ancer ngono teman-teman. Gone patran iki ora nek ping-pinge ya teman-teman, ora nek cacatane nggur emas tok kayak gini. Lah iki cacatane tak zoomno teman-teman. Iki nggone mripat ki pakai warna pink. Nah iki mripate pink teman-teman.
terus nggone keongan lah seperti ini. Terus apa sisik pilise lah iki. Terus untuk barongan sing iki lah iki sing harga 2 jutaan lah kreditan. Kemarin kan wong-wong ki akeh sing komen, Mas jamange kurang medun, Mas jamange kurang medun, kurang marem Mas nek ora medun lah. Mohon dimaklumi ya teman-teman. Jadi iki kan semasang ini ki bocah-bocah teman-teman. Jadi cah belajaran juga koyo sayang ini ki kan saya juga belajaran teman-teman. Jadi kok ya tak toto lagi soalnya iki kan konggone cacang ini ki teman-teman. Pasang-pasangannya modelnya seperti ini. Nyoko tak totone lah nek arep kirim teman-teman, nanti juga tak update lagi totoane koyo piye, rambutnya koyo piye, terus entul-entule iki, lah iki terus ana klontonge, klintinge juga teman-teman, juga ada simbare. Terus ini juga ada jamang kucingan ya teman-teman, lah iki catatanku dhewe. Jadi jamang kucingan sing model api-api, mode geni utawa model kobongan lah iki teman-teman. Ki asli geni ya teman-teman. Maksudnya asli geni ki bukan kayak kartun. Asli geni alure koyok ngene iki teman-teman. Lah iki cacatane koyok ngene iki. Nek kartunan bisa dilihat ya teman-teman. Bisa dilihat sendiri kartunan ngono kae gambarane geni ki gak cetha teman-teman. Akeh mawute terus warnane juga warna-warni. Nek asli geni kayak gini ya teman-teman. Lah iki asli genian nih, maksudnya ki alure kena diwaca teman-teman. Notone munggahe geni ngono kae teman-teman, pedote geni bisa dibaca. Maksudnya bisa dibaca ki kelihatan jelas lah teman-teman, ora awur-awuran. Kadang kan enek wong-wong ki nek ngecat nggur tumpul saithik ngene tok, kene gedhi bareng langsung tumpul, terus enek neh mawut-mawut ngono ki lah teman-teman. Nek iki kan asli genian nih koyo ngene iki teman-teman. Lah iki nek padangan bisa dilihat sendiri. Wah, koyo ngene iki. Iki belum clear-clearan teman-teman. Terus untuk depannya iki belum ya teman-teman. Lah iki warna yang favorit. Maksudnya favorit iki wong-wong iki seneng warna-warna ngene iki teman-teman. Apa nek ngarani iki? Warna lumut-lumut ngene iki. Soal iki ya pesenane pengrajin to. Jadi pengrajin-pengrajin iki senengane warna yang gelap-gelap utawa lumut-lumut pucet ngene lho teman-teman. Bukan yang ijo-ijo ngejreng ngono kae, bukan teman-teman. Nek ngejo-ijo ngejreng ngono kae rata-rata digawe dodolan kan cepet payune teman-teman. Nek ngene iki kan lama payune. Tapi nek digawe dhewe ke pengrajin-pengrajin dhewe rata-rata warnane senengane sing lumutan ngene iki. Ya mbuh lah enek ciri khas dhewe untuk warna-warna lumut ngene iki. Nah ini kurang satu sap lagi teman-teman. Ini putih, ijo, tambahi ijo pisan khas teman-teman. Nek iso sing gelap sekali atau ben ngojreng. Tapi ojo kepetengan nemen lah. Jadi menisan hari ini grendo iki ya teman-teman. Lah iki kemarin naik geraji makan tak duwempol teman-teman. Kan naik geraji rene teman-teman. Ngek geraji mesin. Ngek terus rene. Ngek. Lah iki kebablasan rene iki. Kita dempol teman-teman. Ini pakai dempol kayu, ini kuat banget. Jadi ojo sepelekno dempol kayu ya teman-teman. Dempol kayu jan kuat rairam. Nah, iki belum jadi, aku tak gruwendonane ben halus, ben mulus ya to. Nah, iki. Ini geng isorane iki lah iki. Pesanan Sumatera yang kemarin. Nah, iki bolong iki. Soco teman-teman iki. Tak dempul kan tak bolong pisan teman-teman. Jadi kan koyok ngepang ngono kae, makane tak bolong pisan ngene iki. Terus tak dempul iku karing grendo ngek. Jadi saya kalau bikin ini ora sampai ngguak kayu teman-teman.
Masuk bolong tetep tak gawe, tak dewempuli teman-teman. Iki request lambe. Kisek kewasar ya teman-teman, jadi belum dirempelas. Untuk tingginya ini tingginya 16-17 teman-teman. Munggah ngisor kene sak munggah. Kok kita update lagi nek wis diamplas, wis diplamer, soalnya pesenane iki nggur putihan tok teman-teman. Putihan iki maksudnya wis dasaran ngono, kok tinggal wonge ngecat. Untuk bibir-bibire gini. Iki jiplak yang nomor 1. Karena aku duwe fotone banyak banget yang nomor 1 lho teman-teman. Lah aku tak sawimpen pas cek putihan piye, engko pas dicat piye, lah akhirnya tak jiplak iki teman-teman. Jadi saya punya foto dari bibir semuanya ini saya punya teman-teman. Itu tak gawe apike ngene. Oh pas putihane ngene. Jadi saya ngerti teman-teman. Wong nek dicat ngene. Pas cek lakaran kene, lakaran kene. Ngene cacahe tak foto nih. Jadi engko nek wis dicat koyo piye to. Terus apa nek ngarani nggone klopake iki piye, motone piye. Jadi untuk mripate memang kecil ya teman-teman, ora gede. Cuman mripate ora bunder ser ngene teman-teman. Biasanya wong nek gawe iki mripate iki rondok dipeges kotak ngene amplir mentolong kelihatan hitam tok no teman-teman. Jadi ora digawe bunder ser ngene ora. Biasanya kotak. Lah iki asline kan panjang cuman tak peges kayak gini. Amplir rondok kotak ngono kae lho teman-teman. Nek didepi iki apik. Terus untuk plungkerane kene keongane lagi, keongane gede. Ini jenggere lho teman-teman, gede. Biasanya ngene wong-wong ngono kae sisik pelise baru beli utawa ditatah-tatah ngono kae langsung dicat. Nah aku biasanya tak watai lagi, tak gambari lagi teman-teman. Ampri iki apa nek ngarani plungkerane keong iki bisa kelihatan bulet ngono teman-teman, ora ngotak-ngotak. Kadang ana sing lonjong, nek iki kan bulet dah ngene iki. Nek dicat iki bisa melungker-melungker.
balik teman-teman. Iki lho. Tengen-tengen kabeh. Piye bocah-bocah nek gawe ngantuk mbok piye. Untung urung tak cat to. Jadok tak cat malah masange tengen-tengen kiwa nengen ngene teman-teman. Lah ini tak balik terusan. Lah iki. Jadi bisa dibolak-balik teman-teman. Cuman sing iki kok garinge rondok suwi soalnya ora duwe pori-pori teman-teman. Kan pori-porine di depan sini. Lah iki sing enek rambute. Sing iki yo walik pisan. Lah iki pori-porine ning kene kabeh. Cara dipasang malah banyol iki teman-teman. Kene loro, kene loro. Iki teman-teman. Jadi ada rambutnya, tengerane ada rambutnya ngene iki teman-teman. Iki kok garingnya cepet soalnya ngresepne pori-pori teman-teman. Nek di sini kan iki gaje, wakeh gajinya teman-teman apa nek ngarani kulit dalam. Jadi iki garingnya agak lama. Nek sing kene iki cepet teman-teman. Pakai cutter teman-teman ben ora kebablasan. Kayak gini loh teman-teman, apa nek ngarani iki tengah iki lho iki agak nyekung ngene utawa melengkung ya teman-teman, aja kenceng kayak gini.
oke, jadi tinggal nata sama ngerapiin yang ini ya teman-teman lagi. Enggak dirawapekno, terus kene iki ditata. Gone apa nek ngarani iki? Jerone lambe iki teman-teman. Tapi ngopi sik ya to. Soalnya iki masih siang hari, panas teman-teman iki sik. Mentor-mentor iki jam 11 siang. Iya, panasnya ra umum. Setelah kita gambar ya teman-teman, nah kita terus tawatah kayak ini. Ini pakai tatah kenceng. Ditunggu kayak menggok dienggok no dewe teman. Garit ini sih teman-teman, jadi ben halus ya atau ben gak laran ngamplas untuk jerone iki. Biasanya tak garit pakai cutter kayak ini iki.
Dan nek ngamplas ben cepet pakai yang kasar kayak gini itu kasar tenan nih. Terus disrek nang ngarep ngene teman-teman. Lah iki. Jadi kan serate iki rono karo rene. Lah iki diarakno rene kena, diarakno rono ya kena. Gur sak arah tok ya teman-teman. Lah gini. Ya aku bagian ledokane pinggir-pinggir ki bisa digarit ke sini ya teman-teman lagi. Bisa arah ngene ae to, gak usah ngene gare kesel teman-teman. Jadi searah gini lah. Nah iso sing kasar, nah iki kurang kasar teman-teman iki. Makanya lama. Pemenah kayu garing dingin jadi wong-wong iki nek ngamplas komo ngisoran ngene iki ya ngene teman-teman ngamplas jadi ora sitok-sitok ora warus gini ya to. Jadi kok sing jerone iki ya iki sate garit ngene kita rubah nggone jengger lho teman-teman. Lah iki njajal rontok tak delep nom jero itu iki lho teman-teman. Lah bunder iki. Jadi ben koyo nembol tenan. Mening lek dicat sawang yo penak ya teman-teman lagi jauh kayak ngene iki. Nah, jadi nimbul seperti ini ya teman-teman lagi jauh weru kayak ngene iki. Iki mlebu menjeru untuk plongkerane kalau teman-teman lagi mlebu menjeru ngene. Ya iki.